kanggo majikan sing diajak Bapak Tirwan, Ibu Iwan Kiss Production. Cuma bayangan bisa nyawang sampeyan bahagia karo wong liyan sing tengah demen wis duwe bisa sayang sing kangen doang mendem kangen demen tak simpen ing hati ulang sadar beli mungkin bisa duwe sing lagu spesial majikan nom His Production majikan nom wong sing paling eman dewek majikan nom apalagi kula cuma wong kedua anak wong pertama Mimi Adinda sayang Mimi Adinda wong sing paling eman dewek Mimi Adinda cinta kuwi nyampe Mimi Adinda sing dirasa beli wengaruh sing awit pengen pulang demengan indika awit sampeyan masih lengongan Mimi Adinda sing tengah demeni wis duwe rembi kula mung bisa sayang sing kagungan mendem kangen demen tak simpen ing hati ulang sadar di mungkin bisa duwe majikan nom wong sing paling malah disayang Mimi Adinda masih bareng putra yang termuda Mimi Adinda wong sing paling eman Mimi Adinda apalagi kula cuma wong kedua Mimi Adinda sayang anak wong pertama ning ngatine dika Mimi Adinda ala tobat wong sing paling eman dewek Mimi Adinda senang Adinda sayang Mimi Adinda cinta kuwi nyampe sing dirasa ngomong sing awit pengen pulang demengan indika awit sampeyan Mimi Adinda masih lengoan Mimi Adinda sing tedemen Mimi Adinda wis duwe rambi kula mung bisa sayangan
sing kadoan mendem kangen demen tak simpen di hati ulang sadar beli mungkin bisa duweni Mimi Adinda wong sing paling barang deh Mimi Adinda terus Mimi Adinda Mimi Adinda Mimi Adinda senang Adinda sing paling cantik deh Mimi Adinda Putra Indra Muda Mimi Adinda apalagi pulang cuma wong kedua majikan nom ala tobat wong sing paling bareng majikan nom cinta pinyampi sing dirasa ngebuang sing awit pengen pulang demen indika awit sampean masih lengoan cuma bayangan bisa nyawang sampean bayangan karo wong liya Gis Badaksa sing tengah temeni wis duwe bisa sayangnya sing kadoan mendem kangen demen tak simpen di hati ulang sadar mungkin bisa duweni motor masurnya indah sayang senajana cinta orang ada di sini.